Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Saderengipun kula maos Al-Qur'an langkung rumiyin kula minangka amakili aturipun ibu sekeluarga. Perlu ngaturaken sugeng rawuh dumateng para bapak, para tamu undangan ingkang minulya. Salajengipun ibu ngaturaken sewu sembah panuwun. Atas rawuhipun para bapak, para sedherek, tangga teparu ing majelis mriki punika. Langkung-langkung para bapak ingkang ngantos merluaken rawuh sehingga mbucal-wecal kepentinganipun piyambak. Saking betahipun badhe nyambung tali pasederekan, mboten sanes ibu namung ngaturaken alhamdulillah wasyukru lillah fajayakumullahu khairal jaya jaya angkasira. Kanthi suci ati ibu nyuwun dumateng Allah mugi-mugi amal panjenengan dipuntampi dening Allah lan dipun laksanani hajat panjenengan. Sebab angin panjenengan nulungi dhateng ibu rawuh ing mriki punika kados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni ahi. Lan ibu ngaturaken kesyukuran malih ngaturaken kesyukuran dumateng Allah dene kita saged dipun panggihaken kanthi kinanjar sehat wal afiat. Nikmat iman wal Islam punapa pepanggihan punika damel amirengaken wawasan Al-Qur'an. Mugi-mugi kanthi keikhlasan panjenengan kita saged nampi ganjaran lan syafaatipun. Langkung-langkung ing dinten kiamat lan sepinten kalepatan angin kula mawas samangke. Panjenengan kula aturi nyuwunaken pangapunten dumateng Allah. Dene asal niatipun ibu ngembalaken panjenengan punika perlu ngangkat kula ing punika dalu ing titi maksani akil balek utawi manjing mukallaf. Badhe nindakaken ing pertama tumrap tiyang mukallaf inggih punika khitan. Saking punika perlu kula neksekaken ing ngersani para rawuh dhateng kalimah mubayaah. Inggih punika asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang artosipun ngucapaken kula kelawan lisan kula, nikodaken kula kelawan hati kula, ngawruhi kula kelawan siri kula, ngestakaken kula kelawan rukani kula. Sak temeni mboten wonten pangeran ingkang hak dipun sembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Kanjeng Nabi Muhammad punika dados utusanipun Allah. Punika ingkang penting kula suwunaken pandonga dumateng panjenengan sami. Awet telu punika ngantos dumugi pecah kula tetep iman lan Islam kula. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Duha Makiyah Wahiyya Ihda Asyarata Ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha Wallayli Iza Sajah ma wadda'aka rabbuka wa ma qolah walal akhiratu khairul laka minal ula
wala saufa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa'ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar. La ilaha illallahu wallahu akbar. Walillahil hamd. Suratul Insyirah Maqiyah wa iya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sudrak wa wada'na anka wisrak alladhi anqadha dhuhrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illallahu wallahu akbar. Walillahil hamd. Suratut Tin Makiyah wa hiya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Watini wazzaitun waturisinin wahadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du bittin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Bala wa ana ala dhalika minas syahidin. Allahu akbar. La ilaha illallahu wallahu akbar. Walillahil hamd. Suratul Alaq Makiyah wa hiya tis'asyarata ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Qalla innal insana la yatawa. Ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aita alladhi yanha. Abdan idha shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Falyad'u nadhiyah. Sanad'u zabaniyata kalla. La tuti'hu wasjud waqtarib.
Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamd. Suratul Qadr Makiyah wa hiya khamsu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta madla'il fajr. Allahu akbar. La ilaha illallahu wallahu akbar. Walillahil hamd. Suratul Bayyinah Madaniyah wa hiya samanu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin namun faqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ وَمُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أُولَئِكَ هُمْ شَرُّ الْبَرِيَّةِ. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. جَزَاؤُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهُ. اللَّهُ أَكْبَرُ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ. Suratul Jilyal Madaniyah wa hiya ihda asyarata ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zuljilatil ardu jilyalah wa ahrajatil ardu asqalah. Wa qala al-insanu ma laha. Yawma idzin tuhaddisu akhbaraha. Bi anna rabbaka awha laha. Yawma idzin yasturun nasu astatan liyuraw a'malahum.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سورة العاديات مكية وهي 11 آية بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأشرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لقنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سورة القارئة مكية وهي 11 آية بسم الله الرحمن الرحيم القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو والعافية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سورة التكاثر مكية وهي 8 آيات بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سورة العصر مكية وهي 3 آيات بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Suratul Humayyah Maqiyah. Wahiya tis'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humayatil lumayah. Alladhi jama'a malan wa addadah. Yahsabu anna malahu ahladah. Kalla layunbadanna fil khutamah. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارٌ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ اللَّهُ أَكْبَرُ La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Fil Maqiyah. Wahiya khamsu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al qaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Waja'alahum ka'asfin ma'ul. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Suratul Quraisy Makiyah. Wahiya arba'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy, ilafihim rihlatash syita'i wasyaif. Falyabudu rabb hadzal bait, alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Maun Maqiyah. Wahiya sab'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita allazi yukadzibu bid-din. Fadzalika allazi yatu'ul yatim. Wa la yahuzzu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladziina hum 'an shalatihim sahun. Alladziina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Suratul Qausar Maqiyah. Wahiya salasu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Allahu Allahu Akbar walillahil hamdu. Suratul kafirun makiyah wa hiya sittu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'bidum ma abadtum wa la antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Suratun Nasr Madaniyah wa hiya salasu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan naasa yadkhuluna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirah innahu kana tawwaba. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Lahab makiyah wa hiya khamsu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narung zata lahbi wa mra'atuh hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Ikhlas makiyah wa hiya arba'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratul Falaq madaniyah wa hiya khamsu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idza waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Suratun Nas Madaniyah wa hiya sittu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas,
Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahil hamd. Suratul Fatihah. Makiyah. Wahiyya sab'u ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh-dhallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila tariqim mustaqim. Amin. Bi barakati khatmil Qur'ani adzim. Amin. Wa bi hurmati habibika wa rasulikal karim. Amin. Wa'fu anna ya karim. Amin. Wa'fu anna ya rahim. Amin. Aghfir lana dzunubana bi fadlika wa karamika ya akramal akramin. Amin. Wa ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma zayyinna bi zinati khatmil Qur'an. Amin. Wa akrimna bi karamati khatmil Qur'an. Amin. Wasarrifna bi syarafati khatmil Qur'an. Amin. Wal wa albisna bi hilati khatmil Qur'an. Amin. Wa adhilnal jannata ma'al Qur'an. Amin. Wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirati bi hurmati khatmil Qur'an. Amin. Warham jami'a ummati Muhammadin bi hurmati khatmil Qur'an. Amin. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina. Amin. Wa fil qabri munisa. Amin. Wa fil qiyamati syafi'a. Amin. Wa ala siroti nura. Amin. Wa ilal jannati rafiqa. Amin. Wa minan nari sitra wa hijaba. Amin. Wa ilal khairati kulliha dalila wa imama. Amin. Bifadlika wa jutika wa karmika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma arjukna bi kulli harfin minal Qur'ani halawah. Wa bi kulli kalimatin karamah. Amin. Wa bi kulli ayatin sa'adah. Amin. Wa bi kulli suratin salamah. Amin. Wa bi kulli juz'in jaya'ah. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'ina at-thayyibina at-thahirin. Amin. Allahumma ansur sul
alimin. Amin. Wansur wujarahu wa wukalaahu wa asakirahu ila yaumiddin. Amin. Waqtu bisalamata wal afiyata alaina wa ala hujjati wal ujati wal musafirin. Amin. Wal musafirin wal muqimin. Amin. Fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin alaihim ajma'in. Amin. Allahumma balig sawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu li ruhi nabiya Muhammadin sallallahu ta'ala. Amin. Nabi Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amin. Wali arfa'i awlatihi wa ahwatihi wa ashabihi ridwanullahu ta'ala alaihim ajma'in. Amin. Wali arfa'i abaina wa ummahatina wa abna'ina wa banatina wa ihwanina wa atina. Amin. Wa akhwatina wa astiqaina wa ustadina wa aqribaina wa masayihina. Amin. Wa masayihina wa liman lahu haqqun alaina. Amin. Wa li arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat. Amin. Wal muslimina wal mu'minat. Amin. Al ahya'i minhum wal amwat. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Jayallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama ma huwa ahluh. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wassalamun alal mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitan wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amda alaihim. Ghairil maghdubi alaihim walabdalin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi istanna lana al-khitan min ladun sayyidina Ibrahim wa huwal aliyyul azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du. Hadiratul muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh, dalabini sepuh, utaminipun pangdanipun simbah kiai Husairi Ahmad, simbah kiai Khazin, mbah kiai Ruslim, mbah kiai Nursam, dalaporo kiai sanesipun ingkang saestu kawula suwuni edi miwah pangestunipun sohibil hajah panjenenganipun Ibu Darwi, muga-muga hajatipun kabulaken pun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Grup hadroh apa nduk jenengane Al Furqon, yang mudah-mudahan membangkitkan kulon jenengan
bersolawat datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat nyuwun sesarengan datang Allah. Mugi-mugi langkah manah pikiran ucapan tindakan kita sami saestu dipun bimbing dening Allah wonten mergi ingkang dipun ridani. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah. Saat kesempatan dalu punika kita sesarengan saged kembal manunggal dados tunggal. Ngrawuhi pengaosan dalam rangka wali matul khitan. Muga-muga anyebabi urip kula panjenengan saestu pikantuk pangreksan. Urip tambah kenikmatan, urip tambah kacekapan, urip tambah kesehatan, tambah dalan, tambah mapan. Amin Allahumma. Urip iso nampa pitutur luhur, urip ora ngawur, urip ora telunyar. Wis sing kandhawa ngeduwur teko Demak kecamatan Guntur jenengane Kang Sakur. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Bicara tentang khitan para rawuh. Niku nak diangen-angen termasuk ngibadah sing cara sinetron sekitar tahun 80. Niku wonten sinetron sing judule Sengsara Membawa Nikmat. Bintang filme Datuk Maringgi karo Siti Nur. Bayang, apal kira-kira. Lah kok iso diarani sengsara niku pripun? Kulit waras diketrok kan. Wong awake dhewe ngedhos ring sawah ngoten niku kulit kepelet arit gembar-gembar kepelet. Apa meneh kuwi kulit waras wiris diketrok. Mula kemutan sanget khitane yaman biyen tiang-tiang ingkang sampun sepuh niku. Kula kemutan sanget. Angger meni kok sarunge batik Pekalongan, klambine putih, picise bludru, sandale lili, nak mlaku dicengkal sepet. Lho, ketara kuwi bar khitan. Engko kapan sare diglithak nonong tengah jogan ditutupi besek. Lho, telung dino kon kungkum nong blumbang ditoto liwader. Gini apa mbak Teni? Niku sengsarane wong khitan kaya ngoten niku. Lho ngoten niku isih rekoso melih jaman Sayyiduna Ibrahim. Ngantos pun terangaken ten gini hadis niku. Ikhtatana Sayyiduna Ibrahim wa huwa ibnu samanina sanatan biqadumin. Nabiullah Ibrahim niku khitan yuswa 80 tahun para rawuh. Lah saiki umpama ana wong 80 tahun kok agek dikhitani, kira-kira dukun sunate niku bar katisen telung dino niku. Lah kok iso bar weruh alas roban kok piye jajan. Lho nggih napa mboten niku. Bikodumin wonten sing mestani ten tanah kodum. Bikodumin wonten sing mestani khitani Nabi Ibrahim niku kalih wadung, kalih petrel. Jadi diolor-olor diwi, ditatakno watu-watu diwi, dikepras-kepras diwi. Mula kula wau matur mboten berlebihan ngibadah sing sengsara. Mula ngantos dinas ten gini Al-Quran niku. Wa idhibtala Ibrahima rabbu bikalimatin fa'atammahun. Nalika Nabi Ibrahim diuji dening Allah kanthi beberapa ujian. Minha al-khitan. Nabi Ibrahim kon nglampahi khitan pun lakoni kanthi apik. Napa janjine Allah Subhanahu wa taala? Qala inni ja'iluka linnasi imama. Krana kowe tak perintah nglakoni ujian kanggo aku mbok lakoni kanthi apik. Janjiku nang awakmu. Kowe tak dadekno qudwatan linnas. Nyatane Nabi Ibrahim mendapat julukan khusus yang namanya Khalilullah. Nyatane Nabi Ibrahim mendapat kemuliaan khusus, nyatane para rasul akeh sing keturunan saking Nabiullah
Ibrahim alaihis mula muga-muga saestu khitane nang Muhammad Abdul Latif nuwuhaken kathah kenikmatan sing ngersaning Allah dados anak ingkang salih berguna bagi bangsa nusa dan agama. Amin ya rabbal Allahumma salli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa salim ala sayyidina carane bapak jimate selamat kuncine nanggone wong wedok. Wong wedok kapan gelem nggawa aji-aji telo, Bu. Insyaallah bapak niki jimate selamat. Telo niku iso dadi nama liya, iso dadi rasa liya, tapi tetep ra percaya ayo diitung bareng-bareng. Telo digodhog namine telo godhog, rasane telo godhog. Sing nomor loro, telo digodhog diwehi gula diwehi santen. Namine napa? Kolak rasane. Ya aja rasa telo to, Kak. Rasa kolak, kolake kolak. Lah ngono. Ngono nek ana anake biji lima kok sengeni. Sing nomor tiga, telo diparut dibuntel godhong gedhang didang. Namine napa? Podo. Putu tengahe wi gulu abang namene mata blong. Lho, nggih ta mboten? Sing nomor 5, telo diparut dikepel-kepel tengahe wi gulu abang digoreng. Kelenyem. Yo. Sing nomor 6, telo digodhog diwehi ragi. Tape. Sing nomor 7, tape dibuleti digoreng namene piye Kang rasane Rondo Royal, Kang? Enak ya.
Lo enak lo rondo royal itu. Wis rasa tak teruske engko sewengi Mbak Castella Pak. Yen ngapunten. Wong lanang ki sipate mau tapi belum pasti mampu. Tapi nek wong wedok mampu tapi belum pasti. Ora percaya tak contohno, Kak. Wong lanang ki lho awit sore kadang-kadang ita itu. Ah gitu mamung kosek pamu. Ita itu. Jebul keturun nang sise sing wedok tekan subuh ana apa ora ngono ku. Ora sumbut ambek kemakene kira. Ita itu jebul ketur. Lho keturun mula wong wedok pengumuman nak dijaluki aja ngkongko. Ngene iki lho nasibe. Weh no engko ora garek plonga. Lho niku. Niku kuncine. Mula kula matur, wong wedok iku mau, mampu tapi belum pasti mau. Tapi nek wong lanang mau tapi belum pasti. Mula keadilane Allah ketinggal. Pakaiane wong lanang niki terbatas. Ora percaya monggo diitung. Pol dhuwur namine picis. Picis niki wernane ngur loro. Narak ireng, putih. Ora pati-pati picis iki ganti nek urung abuang koyo garangan ae kan. Kaya garangan apa kena rob? Ana sing ngarani wah picismu kena rob dul ya ngono ya. Tapi pol dhuwur sing diagem wong wedok namene napa? Lah warnane kudung warna pira, Nduk? Ah, ra iso ngitung. Waya tsunami, waya galunggung kudung galunggung. Malah kurang ndak bodho ki ana wong kudung lho, nganti ana sing diubel-ubelake nang gulu ngarep dibros 5 barang kan. Ana wong lanang nggo picis dibros kan. Wong edan jenane ne. Lho ngene mboten. Beda ngene wong lanang karo ngene wong wedok. Nomor loro medun sithik klambi, klambi sing dienggo wong lanang niku nek mboten potong Cina, potong biasa. Werna loro tok niki. Tapi klambine wong wedok ngoten niku sampean delok wernane werna pira, Kak? Ora iso ngitung. Wayah lincih pinggir kabeh. Ngono saesuk ndandake kondo karo penjahit ya beda. Ndandake klambi Mbak, lah modele piye? Lincih ngarep lho ganti wis. Saesuk meneh ganti, lincih buri Mbak. Ana wong lanang sing klambine lincih buri ya? Ganduli putumu sampean. Lho nggih napa mboten. Lah mula nyun ngapunten, Pak. Ibu tak usulke karo Bapak, Bu. Sampean ben ditukakno kudung sing warna-warna, klambi sing warna warna ben koyok telo lho. Mula klambi ngene iki to Kang lho. Batik Kang lho ngene kuwi ya. Mbun lengen ya digawe beda kok Kang piye. Mbun gulu ya diwe beda kok piye jajal. Lho ngene iki nek digong wedok pantes ora karuan. Jajal wong lanang gawa ngono, yakin digasak kancam. Wah, klambi tambalan. Lho kan mboten iki. Lho niki nyen ngapunten, mila variasi Kang ngene wong wedok niki sangat hebat sekali iki. Wong trimo ditombal tambal dinggo tambah pentese ra karuan kok piye. Lho ngene dinggo wong lanang yakin kena tak jagakno, mesti digasak kancane. Klambi tambal dinggo to min lho mesti ngono. Lah niki. Lah mula tak usulno, Bu, ben ditukakno kudung sing warna-warna, klambi sing warna-warna ben kaya telo. Tapi pesenku, aja dinggo nek ape nglencer tok lho, Bu. Aja dinggo nek ape ngedeki gawe tok. Eleke wong wedok ki nang kene iki lho. Iki wong nggon aku nek kene menawa ya padha. Kudung sak lemari, klambi sak lemari. Lho, nenggone iki pendak ape nglencer pamer karo wong-wong. Nang omah iki lho karo bojone dhewe malah nggawa rok 3 minggu rak salin. Ambune penguk ngono kuwi. Ape mapan turu ya nggawa rok kuwi. Lah sing lanang malah bar nyemprot kacang mau buat tabron. Cewampur dadi siji nang dhuwur kasur. Aduh, dadi anak ya hehehe ngono to, Kang. Beda nek ana pemanasane. Oh, malam Jumat lho. Kudung tsunami dinggo, klambi keong racun dinggo. Sesuk malam Senin ganti kudung meneh. Klambi ganti meneh, malam Kamis ganti meneh, kudung meneh ganti, engko terus gonta ganti. Ngono yo dinggo nang omah barang. Lho ngono kuwi kapan kok dinane apik, Bapak kok bar jamaah ngisak,
kundur jamaah ngisa, mlebu assalamualaikum. Waalaikumsalam, karo mesem yo nak nyalami karo sing lanang kuwi. Mergo wong wedok gelem mesem sing lanang ngarepe sing lanang, wong wedok gelem mesem sepisan nang ngarepe sing lanang. Itu ganjaran padha lunga haji sepisan lho yo. Anak sewengi mesem ping 5, kaji ping 5 tak kandhani. Anak sewengi mesem terus gore rumah sakit jiwa sampean. Anak ngono aku ya rasa daftar kaji kur. Aku tak mesem karo sing lanang wae cukup ya ora. Kuwi ganjaran padha karo ngono-ngono lho Kang. Kadang-kadang ngono kaji sing salah pengertian tak ngono kuwi. Ayo Mbah Jumatan lho. Ganjaran kuwi turah-turah kok. Nang Madinah kuwi ditikelno ping 1000. Nang Mekah ditikelno ping 100.000. Aku nang kono Jumatan wis ping pirang-pirang mulo kaji kuwi. Jumat aku wis turah pirang-pirang aku rasa Jumatan cukup lho lambene kaji koyo ngono iki. Nyun ngapunten lho nggih. Niki nyun ngapunten cuming ganjaran wong wedok gelem mesem sepisan iku itu ganjaran padha karo mesem padha karo kaji sepisan mesem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki dalu malam Jumat, Pak. Kula pun toto-toto. Kudu senami klonggu, klambi keong racun kulonggu, rai pun kulo paringi pon, tak tambahi blush on, idep tewi maskara, samun jeplak, dalu niki kulo rasa rondo, royal, jenengan ngeresakan kulo nawam boten, lo ngono carane, tau ditawani Kang, blush, lah tapi nak potong kamu kaya aku, rasa ditawani nguyel. Jen ngapunten niki kita guyon tapi ngilmu lho Kang. Apa wae nek ana pemanasane yakin hasilnya maksimal. Ora percaya sampean delok niki nek wayah bal-balan to. Wayah bal-balan nang televisi niku sampean delok. Sing nang jero kotak niku jeneng anak pemain. Tapi senten njaba kotak, njaba garis, kuwi kok mlayu ngalor ngidul niku lha apa niku? Pemanasan karepe engko nek sing jero kesel kon ganti menjeru sepakane ben banter nggih mboten. Wong poli sing ten jero garis genah nak pemain. Tapi sing nang njaba garis kok dolanan bal. Dal dil lapo kuwi. Pemanasan karepe engko nak kon ganti menjeru semetane ben ngono lho yuru ngono kupingmu. Nak wong lanang ki ana pemanasane insyaallah sepakane ya banter ya yu. Semetan ya banter, kapan kok sepaan banter, semetan banter, insya Allah masuk, kapan masuk, garek pelonga, insya Allah selamat, amin Allahumma. Niki kita guyon tapi ngilmu, mergowong niku sipate wano. Lemulo keadilannya Allah dikitono kaya ngoten niku, ben nuansane beda, ben ada penyegaran. Kapan kok ana penyegaran, Mbah Mari jan teko rasa semangat baru, insya Allah nambi sakinah, nambi mawaddah warahmah, amin Allahumma, amin ya Rabbal. Inki lazurtum bima ronjantum, ya kramal khalki manakulu. Inki lazurtum bima ronjantum, ya kramal khalki manakulu kuluran jana bikulli khairin wastama'al far'u wal usulu kuluran jana bikulli khairin wastama'al far'u wal usulu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Laulaka ya zinatal wujudi maqtab aishi walaun jundi natalun jundi matabai shi walaun jundi wala tarannam tu fi salati wala ruku'i wala sujundi wala tarannam tu fi salati wala
wala sujudi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Khitanun huruf sing nomor tiga alif dungo sesarengan dateng Allah. Muga-muga nang Muhammad Abdul Latif lumebar putra putri kita sedaya. Muga kadadosaken Allah min ahlil iman. Amin Allahumma. Mergo napa kok didongakno min ahlil iman sakniki niki penyakit warna-warna kan. Krismon, Krisman, Kristal, Kris John, Krisdayan, Krismon barang-barang larang, Krisman, krisis i. Lho golek kaya wong manggar wetan ngeten iki angel kan. Ya Allah, kula ras lapanan roh pengajian kaya semangate kaya ngene muga-muga manggar wetan semangat. Amin Allahumma. Muga-muga manggar wetan berkah. Amin Allahumma. Mergo Krisman krisis iman. Wis klebu nenunen manuk sriti menclok ning godhong turi. Manuk platuk menclok ning godhong koro. Kapan ngaji kok senengane manggon nang mburi nang ngantuk ben ora. Lho, teklak, tekluk, snack metu melek. Snack metu melek, snack entek muleh. Ono dikandani ya iso jawab kok piye jajal. Gethuk dirubung laler, gethuk digraji-graji ber ngaji ning ngantuk campur karo ngiler, sing penting kan isih gelem ngaji. Lah nak ngaji ni kok ngontak ngantuk ngono ku ya beda karo sing melek to Kang. Nah sing melek itu ngilmu kok dilakoni ngoten niku ibarat ganjaran ketok niku rupa emas 24 karat. Wong wedok ayu semok memplek putih koyok sapi. Dinggoni emas 24 karat mantep nggih mboten. Tapi nak ngontak ngantuk senek metu melek senek entek muleh. Ya itu, tapi masih ora 24 karat sekarat lho. Sekarat to kan itu daripada ora. Yo nggih to. Ya itu oh tapi sekarat wau. Wow. Muga-muga saestu semangat tiyang manggar wetan dipun berkahi Allah. Amin Allahumma. Krisman krisis iman, kristal krisis min. Kaya sing tak aturno wau. Wow. Muga-muga saestu nang Latif lumebar putra putri mboten kristal. Kris John putune Mbak Mari. Kris Dayanti krisis hidayah yang menerangi hati. Loh. Kok le iki pijet. Kandhani kok le. Yen ngawonten niku ya Allah. Niki zaman-zaman wis tuwa lho kan, yuk. Zaman wis tuwa niku Krisman saestu kuwe tok sanget. Mergo zaman tuwa niku nak tau nganangan kaya wong nak wis tuwa kan. Wong wis tuwa iki bar mangan meni durung, bar ngombe iki lho meni durung. Nara ati-ati ndadekno wong iki kaya wong gendeng. Nyatane mbiyen bapak-bapak mbiyen rokok-rokok goblok saiki rokok gendeng kok. Lah rokok goblok iki apa to Gur? 76 bar 7 kok 6 goblok niku. Saiki rokok sing muncul malah rokok gendeng apa apace. Apace kan gendeng takok, terus apa sih takok terus. Nyanyian yang muncul ya nyanyian gendeng kemana, kemana, di mana, takok terus. Si nyanyi jebul wongi gendeng ayo ting-ting. Ting-ting singkatannya tinga. Loh. Sinetron sing muncul ya sinetron gendeng, rayu. Bengi iki awake dhewe ra ndelok apa? Dunia terbalik aceng nih kok nggih ra. Loh. Mula ndadekno cah cilik-cilik ngaten tekan tuwean kuwi ora ati-ati kaya wong gendeng. Cah cilik-cilik ngono to Kang. Kon mangkat ngaji Al-Qur'an nyangel rak karuan. Tandang gelem mangkat nggawa kaos. Dikandani gurune, kon nggo klambi sing dawa apik malah kaos. Model kaos mburi saiki tulisane Gawedi Om Tolelet Om. Kancane apik ngaji iki malah maca kuwi tekan omah nangis jaluk tuku. Iki sing cilik, sing nom ya padha nggo kaos, model mburi ana tulisane Gawedi. Tulisannya ya ala nom-noman, apa tulisannya nom-noman kuwi? Kula roh dhewe Kang kuwi tak disi daripada sampean meneng ngarang ngono era. Kula nyuwun ngapunten nate badhe ngaos ten Sumber Lawang. Ngliwati alas Toroh Purwodadi niku kula buntuti cah nom-noman loro, nggo kaos ireng, nggih to. Tulisannya putih, tak tutno, kita iku apik men tak waca, tak apalke, apal tekan saiki Kang.
apik tulisane kok Kang. Koperasi jebul nisor ki ana terusane. Koperasi kepanjangane komunitas pecinta rondo anak siji ya ngene ya. Iso-iso. Lho iso loro ki iso tulisane padha koperasi komunitas pecinta rondo anak siji ngono. Ki sing enom, sing tuwek ya padha. Nggo kaos tenungaran kula ro niku. Nggo kaos mburi ana tulisane gawadi tulisane ya ala tuwekan ngoten niku. Tulisane iki sak panas-panasing neraka. Neraka niki gawadi Kang. Sek panas godaane rondo ya ngono ya. Ya Allah ya Rabb, ya wan tuwa muga-muga awake dhewe mboten krisman, muga-muga selamat. Amin Allahumma. Mula saiki penyakit ketok meneh Krisdayanti, krisis hidayah yang menerangi hati. Napa hidayah iku lan jenengan Al-Qur'an. Mulai ibu-ibu nang udangane aja topi saya. Bunder yo anyar kok jajal nggo gebuk kacang telung dina petrot yo. Gawe sing ngelokke anak ngoten lho Al-Qur'an pedoman saya Al-Qur'an kalau tidak al tidak pedoman. Lho kan apik to. Mula aku mau dikabari kali Sayyidul Hajat ya Allah nang Latif mau kok berdikatami bareng muga-muga saestu dados ahli Qur'an. Amin Allahumma. Lho nyenengaken sangat Pak. Umpama kok awake dhewe mau gelem nekani tengene acara Khatmil Qur'an. Wih, wituk ganjaran wakeh gawedi lho Kang. Mergo enten dawuh Kanjeng Nabi niku ngeten. Man syahida khatmal Qur'ani faka'annama syahidal ghanaima hina tuqsam. Sapa wonge ana acara Khatmil Qur'an kok gelem teko? Padha karo wong kuwi iki ana slametan gelem teko. Berarti wong mau mulai sangka nekane slametan yakin mulai nggawa berkat. Berkate apa? Berkate Al-Qur'an. Malah nyenengaken sangat melih kapan kok ana acara Khatmil Qur'an ngoten niku ngendikane Imam sinten niku muridé Imam Ibnu Abbas niku ditekani malaikat sing jumlahe 70.000. Sing malaikat 70.000 niku teko njalukake ngapura wong sing gelem nekani acara Khatmil Qur'an niku. Mula kula nyuwun muga-muga awake dhewe dipun slametaken Allah nek ana acara Khatmil Qur'an muga-muga awake dhewe gelem nekani, gelem ikhlas, gelem semangat, muga-muga pikantuk dongane malaikat 70.000 mau njalukake ngapura dhateng kula njenengan. Amin Allahumma. Lho niki lho Pak nyenengaken sangat. Subhanallah. Ngono kuwi ya ana sing ngomong di malaikate. Lho, enten kedadian wong sing ngono kuwi to Kang langsung seketika niku ambekane sesek Kang. Suwesek rumangsane didesek-desek wong pirang pirang. Akhire krana hadis niku keramat lho nggih. Keramat akhire wong kuwi njaluk ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun paringi longgar pernapasane melih. Niki lah nuduhno kapan kok ana acara ngoten niku jebul berkahe kados mekaten. Walhasil kita dongaaken sesarengan nang Latif lumeber putra putri kula jenengan muga-muga saestu dados ahlul Qur'an sing minangka pedoman urip. Amin Allahumma. Kapan kok wong urip ki nggawa Al-Qur'an yakin uripe enak, uripe niku lek mantep. Sing kandha sapa Mbah Surip. Tak gendong. Lho apalah era terusane pripun enak to? Mantep to? Engko sik Kang aja mendelengi aku sik Kang. Artine kapan urip kok gelem gendong Al-Qur'an kemana-mana gelalu selalu gendong Al-Qur'an. Yakin urip ki enak, yakin urip ki mantep. Tak contohno nara percaya sing masuk akal, mlebu masjid ngoten niku gendong Al-Qur'an, salat yo khusyuk. Metu masjid kok gendong Al-Qur'an yo nggawa sandale dhewe nggih mboten. Mulai sangka masjid kok gendong Al-Qur'an bumah omahe dhewe. Mentu sangka omah kok gendong Al-Qur'an yo nggawa montore. Ora ketang welik nalpote potol gak masalah, sing penting kan montore dhewe. Mentu sangka omah nggawa montore dhewe kok gendong Al-Qur'an buncekno bojo yo bojone. Ora ketang montore welik nalpote potol sing lanang cilik sing wedok gawedi gak masalah.
sing penting sing wedok dibuncingi si kepane kenceng. Enak to? Mantep to? Salib Avanza sing wedok ngomong rental mas. Salib Pajiru sing wedok ngomong kredit mas. Sing lanang batin nyotok bujuku kona ah kona lah padune rek iso tuku. Mergo tak gendong kemana? Jajal gendongin nang masjid tok, salat khusuk jebul metu nyolong. Geger napa mboten? Mula ten Demak niku ana lambang kan. Apa kor tinggalane para leluhur. Alun-alun niku lho.